Sampean tengah. Asik. Ina, Pak Bu, damel contoh. Lare alit sementen wis iso nggoto lho. Niki contoh, tasih sementen wis nyati wis iso nyambut gawe, membanggakan keluarga. Monggo lare alit lho. Piye to? Niki. Apa? Iso lare alit iki. Kowe alit apa ora? Ya rada. Kowe iki rumangsa cendhek apa ora? Rumangsa cilik apa ora? Nah, Kok sakmene kok alit ya jane ora ya. Nek nun sewu lho Pak Cemet. Menawi Mamat. nun sewu asmanipun Mamat. Oh Pak Mamat. Iya. Kula kinten wau piyai mriko. Kok anu dagelane Pak Cemet ngono. Masa sakmene Cemet aku. Kupingmu lho. Mboten. Memet. Nggih, nun sewu lho menawi panjenengan menika mriksani kula ningali kula kok alit menawi panjenengan nyengguh kula menika kelas pinten? 6 SD. 6 SD. Lah iki Apa? genah nek ngawur. Lah pira? Ngomong ngono nek aku ki sesuk lagi daftar PAUD ngono, ngomong ngono. Iki lagi arep PAUD. Kok iso keduren kok iso kelas 6. Gek PAUD. Heeh. Lah mangkane aku nang masyarakat ki mau wong cah cilik kok iso nggotakke wong tuane. Ngono lho. Wis iso nggotakke wong tuwa. Kowe lak jeh cilik to, Nok? Iki basane apa to kok wong tuwa kok digetak terang geblak. Gotak. Gotak. Lah wong tuwa kok rambuté lho ketel kok iso rambutnya dibutak barang. Kok iso ampun macem-macem lho wis mau ngelokke cah cilik. Rumasane alit. Wong piyai kono, piyai Kalisat kene lho Mbak. Kalisat, heeh. Awake dhewe lak bareng ta, Mang. Heeh, mau saka kono bareng. Lilir kok iso aku kene dilokke cah cilik lho ngawur aku rene mau dilokke. Trimo sing mlaku ngono kok iso. Jenengan kok iso. Sapa sing muni ngono iki? Kurang ajar. Ya ta. Ana sing ngunekke tremos. Heeh, aku ya lara ati Kurang kok. ajar kuwi. Wong kaya ngene dinekke tremos. Nek panjenengan mesti gak terima. Aku ora trimo. belonen aku to. Sapa? Sapa sekarang ngiseni jarang nang tremos kene? Nanti. Aku lara atine yu kok. Lah piye to? Kowe iki ya kowe nek ben ketok munggah kene iki lho. Kowe ki mbok nang dhuwur kene men iso sepadan lho, Nok. Wis dilokke alit. Terus mau pakku butak. Ora. Terus iki apa mau? Gotak. Iki jenenge memberikan hasil kepada orang tua ki apa jenenge? Maksudnya iso mikul dhuwur mendem jero. Lah masa yo gilani. Piye ta? Kowe karo wong tuwa kurang ajar, borek pikul sing dhuwur go genter ngono. Tegese anake sing iso ngunggahke asmane wong tua dipikul dhuwur terus dipendem jero. Lah iya dipikul dhuwur kok nek geblak kepriye sakmono kuwi. Maksudnya iso wong tuane iki dijunjung. Wong tuane dijunjung, dihormati ngono lho. Oh, diangkat ngono. Heeh, diangkat terus tak uncalke kowe ngono. Aku susah nuju omong. Iki piye? Ya nek karo wong tuwa kuwi iki sing sabar. Anane iki ya gelem ra gelem tok rahapi ngono lho. Anane iki tek kowe, Tin. Kok anane padake aku panganan. Maksudnya ono nih, iki kak ming wong telu toh. Ono nih, ngono. Jadi gelem ra gelem ki ya ming karo iki. Jadi umpamane dhewe iki basa mesti kadang-kadang sok bingung. Kowe wetan kono kidul, aku lor. Kuwi kadang-kadang ki bahasa ki sok ora ketemu lho, Nok. Nah, nggih ngaten lho Mas Memet. Siji desa mawa coro. Coro ben gremet ning kathokmu. Coro. Aku geting aku. Coro ki nek nang Solo. Mawa coro basa O ki nek diwaca ya O, basa Jawa kok iso coro iki lho lambene iki. Sajake kulino digremeti coro ada. Mawa coro. Mawa nggonmu. Heeh, kono ki O. Solo, Sragen O. Solo. Lah nek kene apa? O. Apa iya yo? Lah iya. Apa kuwi daerah ndi? Oh, walah. Wih, karo sapa? Wong grabak ngono kuwi. Oh, grabak ngono kuwi. Wong Silom yo. Oh, cara dadi coro. Oh iya, beda-beda ya. Beda. Lah ya akrabe keluarga. Moto dadi moto. Oh, moto. Iya.
Terus apa neh? Pokoke sing O dadi O. Motomu kuwi. Motomu kating petoto. Ayo. Saya ngono. Motomu ngono. Heeh. Nek atene ra wangun umpane ngunekke motomu ngono ya kaya apik ya. Nek pancen wis nek nggonmu apa nek moto? Nek mriko moto nggih moto. Oh, moto ya. Dadi ya ming padha ya ming beda logat lho, Nak. Beda pengucapan dialeke. AIU suku katane. Nek nggonku kan Temanggung, dialek ya beda. Enten beda. Nek cara nggon Mbak Tatin nak basa Ngayojo lak ora ngono, Nak. Benten. Wo, Bantul iki lho. Nggih, iki apa-apa kok iso to? Wo, kowe le. Lah iki bae wong gampenge. Nah, coco, yo jo. Gampenge, yo jo. Nek Temanggung. Nek Temanggung Temanggung. Bakun di 20.000. Gitu keranjang ora oleh jantel lo ya. Api Mbak Yu, iki api lambene api. Iki bahasane kok lambene lho. apa lah aku lek nang Sragen lambe kok ning kene apa? Nang kene iki cangkem ya. Nek ning kene apa cangkem? Apa le? Kaira. Cucut. Dados enek papan MC nggih menika dagelanipun cocote Memet. Aku saya ora kajen ki mak cange. Lah aku yo gur manut piyai kene kok. Ngajari bener saya diura kepenak ki nang awak iki. Nek Sragen lambe. Ya kan dialeke dhewe-dhewe. Wong tuwa dicocot-cocot ki. Lah manut masyarakat kene cocot tok ya. Lah iya nek Temanggung dialek ngono lho. Oh ngaten. Oh, Dek Tatin. Mampir gonyong ya. Dek kuwe. Dek kuwe tak nembako. Malah cidor. Cidor iya gane gayeng-gayeng ya. Iya ya. Cidor ngono ki Temanggung. Bu Prastiwi, mbok modar aku gak roh tenan. Iki omong apa? Nek iki bahasane kono Bahasane nggonku lho, Nduk. Oh ngaten. Lah padha piye? Temanggung ngono kuwi. Ngaten. Padha awake dhewe mau to Yu. Aku yo gak roh ning pondokan kono. Lah kok tak kira panitia. Lho sing dalu. Aku kaget mak teratap mak semrepet aku dunggeblak mau. Nyapa? Lah kok piyayine ngene. Nggogoke penak ngono. Waduh, apa sing arep diogok-ogok aku ngono. Gogok ki nek nang kene ki lungguh. Oh, alah ya iki ora ngerti. Awake dhewe arep diogok-ogok. Lah iki pindung sing dalu lho nggih. Nggogoke penak. Waduh, apa iki aku sing arep diogok-ogok. gogok lungguh nek Semarang bedone. Apa meneh? Ndelogok jaran ngono kan bedone kae. Kuwi jenenge miso gak. Lah iya kan beda gogok ki nek nang kene lungguh. Nggih. Gogokan kene sik yu. Ah ngene. Iya. Ngertimu piye? Gogok Ya tak kira diogok-ogok. Ngono apa piye Mas aku? Kaya rong tikus wae. Oh gogok ki lungguh wae. Nek gogok aku terus mlayu. Gunamu apa nek lingguh ki? Nek lungguh ya lingguh. Lengguh ngono wae. Nggon aku tengok. Oh tenguk. Tengu ki lak sik kewan cilik sik nang tremos iku ya. Nanti. Tengok ora tengu kupinge. Oh nek nggonku isine tengu. Nggonmu lato-lato no. Hei. Kok tau roh dek kono apa? Aku dingi ora yo biasane ngono. Umume. Masa umume anjir ngene iki ketok anu mlajer ngene iki isine lato-lato. Kok umume biasane kok. Apa ya? Iya, aku gak tahu belajar anatomi tubuh pelajaran IPA to iki. Lah piye to? Ayo iki lho. Piye no? Dicondro. Aku nek anatomi tubuh iki kepriye? Kuwi sing nang IPA kowe. Aku mbok pengen belajar ngono. Nek bleger iki lho kaya iki belajar IPA. Lah iya. Iki IPA bijine 8 munggah. Terus? Terus IPS dipangan. IPA IPS dipangan gitu. Apa meneh IPA IPS IP-ne dhewe sing dipangan ya. Iya patutan loro wingi. Mboten Pak De. IP ke biji kok pangan. Ya maksudnya iki tetep di ana. Iya. Yen pangapunten le Pak De. Pedhe-pedhe nek cah cilik ora apa-apa urung ngerti dosa. Nggih. Ya. Cah cilik dimaaf. Nek kae sing ngomong mesti tak polo wong wis gedhe. Nggih. Lah ngopo? Dia kan cah cilik, arek ngomong sembarangan urung ngerti. Dia nek asal ngomong aku nek kuwi jerone lato-lato ngono arep tak apake? Tak nehke. Ya di. Saru. Kok saru toh? Aku yo njaluk. Nah, cah cilik. Masa ora pareng. Kapan aku belajar nek ngono kok iso? Mosok gawe praktek. Jare
nih saru kok njaluk. Oleh ora, nek ora njaluk, Pak. Njaluk gede dalange. Aja senengane dolanan mainan kok. Aja ndek dalange. Ngene sinten? Ndek dalange ono sing duwe wis. Ora parang. Nggon sapa kira-kira? Ya nggonmu kuwi kok. Nggonmu. Nek pancen kaya mengkono, Nduk. Nggih. Wong tuwa ki ming gari sumarah. Ya ora apa-apa. Lah iya. Malah disiki. Agare tak ngono kuwi ya. Tak ulungake. Nggih. Apa njaluk? Njaluk ya kuwi mau lho. Apa? Apa kuwi mau? Apa? Gotri. Iya wis. Lah aku lakre ra iso mlaku nek ilang gotrine. Mang ora iso mlaku gecek ya lho kok iso angel. Nggih, padahal kok dadi meneng wae niki mbok pilih wonten tamu. Lah aku kuwur ya soalé omongane saut-sautan dadi apa mau aku arep nyelani mengko ndak malah ora prayoga ngono. Wong kula nggih nembe pisan niki lho Ibu, nderek sowan ngono Kalisat kene. Iki golongane apa munggah iki? Napa, Pak? Nggih, Pak. Dik, ora ngenteni. Oh, taban. Kusik, kowe kok ngenteni aku ki kleru. Mbak arep nyawer. Kusik. Arep nyawer tok apa ngersake lagu Mbak Tatin? To, Ranto? Kowe Ranto to? Iya apa udu? Nyoh, ora penak aku. Sik. Toh, kancaku sekolah. Ya toh. Walah ya ora iso kadung wis ndek kok piye to kowe? Ora iso kadung ndek kok jaluk ngene. Oh, mau ngarep nyawer. Oh, niki ambeng niki lho, Pak. Dhisik wong dermawan ki dalange nek ra ndeki. Waduh yo. Bareng tekane tintek isan. Iki ndeke kono sik. Dicukupi kono. Ya kono kono sik dicukupi. Niat munggah kok ora ditung. Sik. Heeh. Ngalih. Lah, kowe jek kurang meneh. Ya ampun, apa tak silai. Wis ate nggo musik kok gampang nang isor siji kok sik. Ayo, nek munggahke tlotra, dosa nek nganti ora kok njur iki ora iso. Nek susuki dijolke ketan loro. Ora main wis wani munggah ki wis ijol. Ngene, gene 50. Nah, lha yo ngono kuwi padake kok anak walon wae ra dineki. Sekor. Iki sing jaga sajen iki. Jenengan iki lho kok iso. Kunjung nambek kuwi. Oh, iya. Pak Ranto, ajeng ijol gen kula mboten. Oh, kita enak rupane abang, tak ijolke. Iki cah cilik lho timbangane nangis. Iki digini lho, iki cok senengane sing abang, sing cok wis mateng. Joli timbangane nangis. Iki iya. Entek sing abang. Oh, entek. Mosok entek, Pak. Ngapunten nggih, Bu. Nggih, Pak. Niki cah cilik kok Bu lho. Iki cah cilik. Cilik kok Bu. Nggih. Mbok yo nonton kuwi kacamata. Ono sing gedhi apa nih? Ngarang wae iki. Wis Mas tekan kono gek iki wae aku gek arek tak reripih kok malah. Wis alah wis. Iya. Matur nuwun ya Le. Nggih. Kok ya Le. Pak jenengan nyuwun lagu menapa? Jaluk apa? Kesukaane niki sami. Napa? Tambal ban. Nah, tambal ban. Wis ora nempel saiki. Ah, iki biyen. Kejar kosok kae biyen ya aku pancen tukang tambal ban. Saiki iki aku wis dadi tukang laundry. Dadi urung ana lagune. Lagune apa? Urung ana. Oh, nggih. Ya. Niki tambal ban, Pak, nyune. Nyune pun terserah mawon. Oh, nggih. Matur sembah. Oh, pasrah lagune pasrah. Lebih baik kau bunuh. Pasrah ki manut ngono lho. Oh, manuk. Iya. Manut nek lagune ki to sing manut Dik, kowe pancen manut. Oh, iya ngono. Lagune. Iya. Manut eleng-eleng manut. Eling imut. Oh, iya. Kowe kok meneng wae. Aku gembrunggung ya dadi masuk ra krungu dadi trimo Ya. musik. Pak Ranto matur suwun. Wah iki juragane anu ki kebo iki wis wah ya pancen. Ngesake napa nika wae Mas Memet? Mboten ngersake napa-napa. Oh meng nyawer tok. Toh ora njaluk apa-apa to? Oh, mboten kok. Ngoten niku kok rene-rene wah tenan nang pasar duit ku sebari. Ujiku ineh ngoten niku. Nggih. Diparingi wae teko sak-sake kanggo Pak Ranto. Ya diaturke sing alus-alus dhisik. Mbok pilih napa Pak Bu nyuwun lagu napa Pak? Kodang kuning. Kodang kuning ya. Siap. Kagem bawa mboten? Nganggo. Oh ya. Kene gek dorunan. Nah.
Mosok yo awake dhewe ne timbali matur nuwun lho yu. Mosok dadak kon urunan. Lah ya kan kaya bapake mau lho, nyuwun ora nyuwun lagu maringi lho. Ngono. Tenang to. Ngapa? Engko panjenenganku yo arep disawur kok. Nun. Sawur. Apa ta? Pak De. Sing diparingi dikae bebungah niku. Wah, penggemarku ki sepuh-sepuh pokoke. Disawer, iya disawer. Ora Mbak Tatin. Nggih. Mbak Eka iki asline jeneng asli sapa to? Nggih. Nah, iki perlu digenahake. Nggih, Byung. Menika Eka tuget-tuget iki maksudnya piye? Ayo kuwi lho sing perlu aku dadi penasaran kok dadi Eka uget-uget iki jenenge asli piye? Terus kok dadi Eka uget-uget iki sejarahe piye? Inggih, menika aslinipun Eka Prihatiningsih, Byung. Oh, Eka Prihatiningsih. Prihatiningsih. Lajeng wonten YouTube ngono kae sing jarene apa viral ngono kae. Viral. Eka uget-uget. Nggih menika wiwitane nggih awit saking jogete lajeng nggih enten moto utawi maknanipun. Masakan apa jenenge? Yo makna ngono lho Mas. Yo tak nggo semangat awakku dhewe. Uget-uget ki duwe arti. Artine sinden sing ora bakal mati selawase. Oh. Iya. Kok iso? Lah iya, pamane mati mbok digecek uget-uget. Arek dibeleh uget-uget. Arek disampirke cagak uget-uget. Dadi aku ora bakal mati selawase. Nggon aku saiki uget-uget dadi ora mati. Lah nggih, pamane tese uget-uget lak tese urip ta, Pak? Lah nggih. Nek ngono ki yo. Apa kuwi nak saka pradugaku Eka iki dadi uget-uget mergo jogete mungkin. Lah nggih menika. Lah mula iki awalipun saking jogetipun nanging dipun maknani mekaten Bapak Anom Surata ingkang ngendikan mekaten. Lah mula iki gandengana sing ngercake kodang kuning Mbak Tatin ben bawa, mengko sampean praktekke kok iso uget-uget iki joget piye. Oh ngaten. Nggih. Iki setuju nggih masyarakat mriki uget-uget kersane joget ngoten nggih? Wah, jan kaya ten Olunggir iki kompak tenan iki. Lah nggih. Kyai kene kompak-kompak ya, Yu. Iya jajal di. Pilujeng dalu sedayanipun. Oh iya. Kabaripun sami sae nggih. Pripun panjenengan mriksani Mas Memet menika sae nggih? Mas Memet sae napa sae? Sae nggih. Sepisan malih kangge paseksen. Sae. Adicara salajengipun nggih menika tulusupan utawi berobosan. Monggo sedulur-seduluripun kaya wong mamitke. Lah kene yo nganyelake kok muni. Keluarga ageng kene. Sae kepisan wae. Suasae. Lah senenge banget ora yo seneng banget apresiasi. Mesra nek ping pirang-pirang dadi niku diangkatke. La ilaha illallah. Ora kudune nek saene oke berarti saking apike. Saking apike kepriye? Saking gilani kuwi kok. Berarti jenengan ora sae. Ndongake wong tuwa sing apik to lho, Nok. Iya tak dongake. Njaluk ngapura. Ora apa-apa, Nok, wong kecil cilik tetep. Ndongake aku ki paring ana dirgayuswa ngono lho. Iya tak dongakno pokoke dirgayuswa. Pokoke lancar anggonmu rezeki. Pokoke lepas parano jembaro kubure. Ya kan? Terusan. Apik. Nek ndoro. Aku seneng iki. Aku seneng nek ana kowe. Piye ta? Lah iki soalnya biasane Aku nek pateni aku saiki kepaten. Jembar kubure iki tegese maksudnya lho, besok panjenengan bakal kabeh wae sapa wae lak tindak ana kono. Lak mesti kabeh ngangen-ngangen cita-citane swarga cadangan. Lah panjenengan tak dongake. Kuwi jelas kuwi. Swarga pengen ndang saiki to? Hah? Aku ketanggungane urung rampung, Nok. Mbok jajal dikaroke mbok menawa nang kono kepenak kowe rono kok nek apik SMS kok. Aku ora dolane kok. Apa Tatin sik? Hah? Maksudnya apa? Nilai tinju nang kono nek konoke kok gayeng. Lah engko kowe ngabari. Aku ora kesusu kono nek arep dhisik. Nah, kono. Digege mongso. Masange badhe riyen Ora. Ayo coba dibawani. Ayo dibawani. Jogete Mbak Eka. Patah-patah piye, Mbak Eka piye? Heeh. Nadyan wujud temong peksi. Elok Tatin saben bengi bintang tamu suarane sih panggah halus. Piye to Pak Dalang mbok aja ngono kuwi to. Tenan kok nyatane.
Dan lari sira umum saiki. Mbak Tatin, bengi iki uga di live streaming lumantar channel Dalang Sena. Ning bengi iki awak dhewe yo nderek Bila Sungkawa. Margi ibune sing sok apa kuwi? Nyoteng. Sing dadi kameraman. Mas Dodo kuwi ibune saiki nembe ditimbali Gusti sowan Gusti utawa sedo. Mula awak dhewe sak kanca nderek Bila Sungkawa mugi-mugi almarhumah ibune Mas Dodo pinaringana sedo ingkang husnul khotimah. Amin. Yo lanjut. Kosek. Lah piye? Mbak Eka uget-uget iki kuwi seniwati multi talent. Kejaba ngendang yo apik, joget yo apik, ning kuwi bawa yo apik. Lah niki nembang yo apik. Mbak Eka niki lulusan wonten ing sekolahan Solo ICU Surakarta. ICU ya bar mriyang kok iso. Institut Seni Indonesia tegese isi. Kados panjenengane Pak Geter menika lho. ICU. Isi Surakarta. Kok iso ICU? Niki sekolah wonten isi. Ning enak iki dadi I to. Ora. ICU ora. Macane nek Inggris kadang I iki I to. Iya. Heeh. Ning ngendikane Biyung mau lho. Piye? Kayak ning YouTube kan lho. Piye? Mbak, piye? Jare kaya gutuget kaya sinden multiplasenta ya kaya diomongne iki. Kowe iki kupengmu. Aku kadang iso trenyuh. Kok piye to kowe iki? Multi talent. Multi talenta kok plasenta. Plasenta dawon wedhus. Aku jan rakuku gebrunggung tenan nek. Oh nganu. Aku. Nek jenengan mboten krungu Mas, sound system tulung kontrole nggen dalang ditokne ben dalange krungu nggih. Dadi keprokke kene wae klumpukke kene ya ngono. Piye? Maksudnya iki ben dalange krungu ngono lho kupinge. Apane sing dikudu diatur mau nggon apa? Kontrol. Nek muni kontrol hati-hati. Lah piye? Hati-hati lho. Sinden seragel. Lho. Sinden seragen ra iso muni R malah. Dadi apa? Dadi lato-lato ya. Ya. Coba ayo prakteke mbacutke bawane Mbak Tatin karo diprakteke nganggo uget-uget iki piye? Coba isara. Dibawa ki karo nganggo apa nganggo gaya lho. Oh kudu nganggo. Lho menghayati. Oke. Ya. Gerak dan lagu. Gerak dan lagu. Bismillahirrahmanirrahim. Tahu lagu ini. Alah rapopo teko cil. Kok mantep enak. Nggih. Halus. Iya. Yo wajahe. Kamera lho, pasangi kamera. Nggih, mesam. Iya. Sikile sing pas lho. Iya. Nggih. Iya. Dah. Wes ngene ya. Kowe rek gelut apa piye kowe? Ancang-ancange kuda-kuda ngene iki. Ya ta? Posene kon sing apik. Yo, oke. Halo Usmanes. Ngono ora? Iya wis ngono. Tak delok rupakune streamingan kaya wong blek ngising. Nyedak kali ya. Kok mboten sing nganggo gerak to bawa kok. Wong pancen ugetu kejalukane kok. Ngoten. Heeh. Halo Usmanes nang Terus nek. Yes. Apa ta? Ngaten, Biong. Iya. Dalange lek mati nganti ra kedep lho. Masa? Ayo. Jebulane Multi talenta. Ayo. Wes suwe. Nganggo ngene ya. Lah iya, gayane nak. Iya. Nggih jadi greget temenan iki. Bae iya. Ayo dah. Iya. Aku anggere arep mangap disaut ta lho. Oleh jak omong terus lali. Lho kowe ki terus terus ngomong. Ya sing ngomong wae ki kowe. Aja nunggu iki selak jengkel ngenteni. Nah aku oke diam. Kene wis do meneng malah kowe sing ngomong wae lho. Lah iya kok. Ha. Dang. Saiki. Sesuk. Iya. Waswenggan kula lana
Iya iya iya. Goleki kok karo jawel ki? Iya men cetha. Lah iki lemu nek gak digoleki gak ketok. Ora ketemu, dadak blebekake banyu. Goleki apa meneh? Ya goleki mau. Ayo goleki apa? Jelaske. Goleki omahmu. Lah iya ngono, genahke. Si podang pito. Dadi saking uget-ugete dadi menyura terusan iki. Nggih ta? Iya. Ala sembarang campur Pak nek kula. Lah saiki nganu Mbak Tatin. Wis terbukti nek ning joget iso uget-uget. Ning kabar sing tak tampa Mbak Eka ki yo iso ngendang nyambi nembang. Niki kendangane saiki prakteke karo ngendang Mbak Tatin tetep bawa mengko sing joget apa sing joget karo sing nembang Mbak Tatin. Coba saiki Mbak Eka nenggon kendang ning karo nyenggaki. Kendang kali nyenggaki. Geser Mas. Tukang kendang yo rono, nyun ngapunten. Sampeyan nak kendang nengen apa ngiwa? Ngaten nggih sami kalih Mas. Awake dhewe sahabat ya Mas ya. Nuwun sahabat kentel kalih Mas. Oh iya. Ben penonton preso kendang nang ngarepe Mas Wahyu. Ah nggih. Ya. Sahabat kentel. Nggih. Kapan nek ketemu? Aja muni kentel kok. Bateh lho ya wis. Plek pokoke kanca plek ya. Plek. Aja nglangkai iki lho ya. Nggih. Ya iki gunung iki. Nggih. Iya, minggir. Amit. Wah ya. Ah ben karo diwalik sik. Amit nggih Pak Kisman nggih. Heeh. Kae cilik oneng tenan kok nyekel kendang. Weh, nyekel kenong, nyekel kendang, nyekel gong. Nyekel li apa wae dadi lah. Iya, aku dengi nyekel kendang yo dadi kok. Ya iya. Dadi dhuwit. Ya. Didol berarti. Kendangku tak dol. Iki sing nyekelake mike sapa iki? Mas Wahyu ngagem Mas Wahyu. Saged Mas Wahyu nggih. Nyekelke mik. Nah, men kita bertatap pandang berduaan ini loh. Ya men. Dimatke Mas Wahyu. Karo Mas Wahyu ki wis seniorku dhewe, wis tak anggap masku dhewe. Kuwi ya dalang lho Mbak Eka, sesuk mbok menawa dijak niki dalang. Iya. Nggih. Sesuk dijak kolaborasi. Salim Mas nggih. Alah, modus. Apa bibir lho. Nah, itu Pak. Iki kan sensitif to macange. Bibirmu yang ada bibirnya. Apa lambe Yo ngapura, tak dang blang gentung ingkang muni kagunganipun tutup. Nggih. Gene apik ya. Apik. Jajal nek aku sing ngakon, iso ora? Nggih. Pak Bambang tuku gedang. Lah iki. Isan. Apa ya suarane iso padha ya. Gedange tugel. Iso meneh. Apa kuwi? Jiglek. Oh, jiglek. Oh, bareng tugel jiglek. Nggih. Coba saiki kecemplung blumbang glagep. Iki nek pancen iso kendang iso. Pisan iki. Iki jajal Duk, nek pancen iso. Nggih pripun? Pak Bambang cukur rambut. Nah, iki ben butak kaya pakku neh, Mang. Mendina angger pethok Bambang dicukuri terus rambutnya. Ya ora apa-apa, Pak. Lah ya kuwi iki jan nek liyane Pak Bambang ya piye jajal. Pak Masa kuwi Pak Bambang. Pak Bambang cukur rambut. Ya Pak Jajal. Ya nek ora Pak Bambang Pak Kerto wis. Milih sing endi? Wis Pak Bambang aku wis kadung akrab karo Bambang. Ya. Kang cilik. Aku jombok jak omong. Iki nyapa to kuwi? Iki malah dijak omong. Lek kansen mengko. Oh, malah jak. Oh, iki jaga apa? Oh iya, malah tanganku iso ora rene tombok tangan. Ya. Sakniki nggih? Ya. Hei, kok rambut. Rambut lho. Pak Bambang sing cukur salah rambut. Sing salah nggon ngendi? Ah jajal muni piye mau? Piye iki mau kok koyo jajal. Kok sik ora rambut iki. Kok sik iki artine muni rambut kudu iki. Lho, ora iki lho. Utuh rambut. Baleni pisan men cedhok. Kuwi iki nganu ceritane Pak Bambang mau cukur ning liwat jembatan mau. Ora, Pak Bambang ki yo potong rambut ning rambut jempol.
Oh jem. Unine dupal lho kuwi mau. Sing muni siapa? Ngono. Sing muni kendang kendangnya meneng ae ora protes kok awakmu protes. Lah rambut kok dadi apa mau? Kandhane ambak kendang iso omong lho Mas Memet. Piye? Iki coba bedekan iki kendangnya omong apa ya? Jajal ya. Piye? Iki. Apa? Tung. Apa? Ya wing tung kok. Apa iki? Kula nuwun. Monggo. Anu bang pelecet ki. Iki ya melihat situasi nek pas Mbak Tatin mengo awakmu tok-tok. Oh. Ngaten lho Mas Wahyu. Lah ya kok ya melu-melu. Sentimen nak wi. Wah mosok ana wong tutuk-tutuk. Ngono angger pokoke Mbak Tatin wis mangap-mangap kok menjenengan langsung masuk tok-tok. Bahasane lho, Nok. Maksudnya piye? Kok direkke mangap-mangap iki, Bang? Aku mangap-mangap ditutuk ngono. Hah? Ayo arti duduk kene. Oh, tutuk genti ya. Mboten maksudnya pas Mbak Tatin nembang ngeten lho. Nyanding bisa dadi. Kaget aku. Mbak iki ana arti dadi sampluk ngono gitu lho. Wis sing ngakon ngono. Sing ngakon aku dhewe sing kaget. Omong wae lho. Iki dibacotke sik. Nggih, lho kuwi ujak omong ae kok. Nggih. Tombo saiki tembange sing nembang Mbak Tatin, Mbak Eka sing ngendang ning karo nyenggaki dhewe. Terus wiramane digawe kaya mblurunan utawa sragenan ya kena ben iso sigrak karo iso asik. Oke. Ya, ayo. Wes praktek wes. Ayo Mbak Tatin. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran aku leki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mitir anggat goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Neman-neman yen nganti liya kang nyawang. Leyang-leyang tak sawang mencok ning ngepang. Gegan mak rindik saka kadangan. Sarwi ngoceh dheweke nyaleh mencok. Karo segak Mbak Eka. Galo. Ape? Galo. Atiku sang sayang teteran tak seranani son pikat mulute beyo Nyokek Mas yo nyokek yo. Goyang yo Mbak Tatin. ayo ya Bu Eka. Nyokek Mas yo nyokek yo. Awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobeng-mobeng mitir anggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti
uget sleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen lakon uget asik bakal aku kekiwalian yen si podeng andutut hati kepranan naramanda atiku sansaya teteran tak senenati sun pikat mulute bendo luar biasa. Matur nuwun. Lho ya carane mikir piye ya? Pripun? Kene karo mengo karo nyenggaki. Angel lho ngono kuwi. Kok ya iso ya, Nak? Kandhani roll on kok ya. All run. Kowe kok tekan nggon kelek wae to. Wong genah muni all run dadi multi talenta. Bakat sing ora diduweni karo sapa wae. Iya, luar biasa. Ora dadi iki bakat terpendam ning wis duduk. Dadi iki senadyan to cilik. Lho. Senadyan to anak TK. Tapi yo nyatane daftar PAUD. Daftar PAUD ding urung TK. Keprigelane yo. Aku wis ning nggon pawiatan ninggil kok iso TK ae. Piye? Paling ora iki nek pamane ning isi kaya panjenengane Mbak Ani iki ya. Nek Mbak Ani kan yo sarjana seni SSN ya to. Nek pamane aku yo kudu tetiru to. Aku yo minimal yo nderek Mbak Ani SSN. Eskar gitu ta. Eskar sarjana karawitan. Sarjana karambol iki aku. Sarjana karawitan. Karawitan betul ya. Jadi saiki SSN. Ha iki Mbak Tatin iki SPD. Mbak iki Mbak Tatin SPD kuwi. SPD. Sarjana penyanyi dangdut. Ya. Aku dangdut ora iso kok penyanyi dangdut. Lho biasane kuwi sak urunge ngene iki dangdutan ta kowe? Oh, sapa? Ora ta kowe? Rak. Oh nak kleru nangno. Kuwi kan bojoku. Oh iya. Apamu ya SPD jare? Apa kuwi? Penitipan sepeda. Hum. Magister humaniora? Ora. Hum? Kae lho ana sing cok muni Pak Geter Hum iki apa marhum apa to? Magister humaniora. Kuwi artine apa nok kuwi? Humaniora iki apa artine? Artine mani. Nek S1 kuwi biasane anu 500. Lah kuwi Hum iki biasane S2 ngono gitu. Oh, S2. Oh, nggon magister. Mulane aku. Ada dhuwur meneh. S3. Lho. Entek ora kuwi? S3 dokter. S3 berarti dokter. Lah iya. Stratane strata 3 dokter. S8. Reneng ta? S8 yo gak eneng. Ming tekan piro S iki? S3 tok. Ya kuwi S iki ono sak tremos eneng, sak kulkas eneng, aja meneh kok 28 lho S kok ora entuk piye. Wo, iki sing diomong es mari pilek no. Enek es paling duri S6. Apa nggih? Pengen ngerti S6? Apa iki? S6. Sinten sumerep silit sapi saged singsot. Sinten sinten sumerep silit sapi saged singsot S6 kuwi. Sogok suwek sedaya dadi tambah papat ya. Sogok suwek sedaya tambah 8 DS8. Kok tekan silit iki lho. Iya. Ah padha kowe malah es ning Tremos barang iso. Sok bablas saiki kok. Wong tempan kuwi kok tekan nggonku kuwi kok tekan nggone Wadidang. Yo kowe kok kono. Lho kok bahasane iki lho. Mbak Tatin, Mas Met. Iki mau gandeng Mbak Eka iki bareng ngendang rak kesel to. Sore mau jare panjenengan ngendika ana sing ngersake Framen. Mumpung isih ana wektu sisan gawe. Iya. Pramene arep apa? Apa wayang kowe ndalangi? Aku manut. Dalang apa? Dalang kerusuhan. Maksudnya kowe aku kongso kono Erawati. Gah aku gah. Wayang kongso. Lah wong jenengan bojone Baladewa kuwi. Erawati. Lah napa nggih? Ning koyone ya padha kok. Liyane kuwi aku gah. Apik kuwi sumpah. Suarane ya apik. Nek olah fragmen misal kaya ketoprak ngono ta, Mbak?
Kayak misal Sri Tanjung. Nek Panji ki Panji Asmara Batang ngono kae. Sing Asmara Tangi. Asmara Bangun. Bangun Asmara Bangun. Asmara Tangi. Maksudnya bar bangun terus gua Batang ngono. Pun Kakang Asmara Batang ya iki. Iya ora. Ya ben dapuk kabeh. Misale Mbak Tati dadi apa sih? Mbak Eka dadi embane. Wah iya. Ceritane apa? Manut aku. Apa? Lambang Sari. Apa sing kuwi? Anu Prambanan kuwi. Oh, Roro Cangkrang. Tanjung Bondowoso. Kok iso Roro Cangkrang? Candi Prambanan itu. Kuwi, kuwi sing karo Grandong Banduso. Si sapa to? Roro Jonggrang karo Banduso mau semua wong ya. Ayo, iki kowe abdine Roro Turido. Sapa? Roro Jonggrang. Aku adine. Mban. Mas Mamat dadi apa? Mbane. Tanjung Bondowoso apa dadi asu Blamenyan? Apa nek asute? Yo enek. Sik dajal pentongan iki werna-werna lho. RRI Sabta Mandala. Lho. Kok iki ketrongan to? Iya. Iki lambene iki lho ket mau. Gone Tulungagung. Lho ya. Terus Ana pentongan meneh ketwa sing. Lho. apa ingin di? Mie ayam. Iki werna-werna. Ana sing iki. Ana sing Kenapa ngendi? nang hotel ana grobekan Satpol PP. Totok. Iki Prambanan ya. Pak Getut. Jonggrang Bandung turuk-turuk gek disaut gamelan. Direp to sampean apa kuwi ngiras pantes dadi MC sisan. Nuwun para pamirsa menika. Nuwun. Kok sik gamelane ben muni sik sampean obo nganggo nganggo toang. Heeh. Turuk-turuk. Apik iki. Ya, apik ya. Aku seneng. Direp. Turuk-turuk. Aku nyarke ketoprak lho, Pak. Terus dadi MC. Oh, Dapuk. Direp sik nganggo cangkem. Turuk-turuk. Wis kaya omong. nuwun para miyarsa. Dalu menika saged pepanggihan kalian warga ketoprak Krida Senggapa. Jeneng iki sing apik kok. Lha ngono apa elek? Liyane kuwi to. Krida budaya. Ah, Krida budaya. Bijil saking Kalisat. Ingkang pun sesepuh panjenenganipun Bapak Agus. Dene dalu menika badhe ngawontenaken gelaraning drama Ketoprak Mataram kanthi irah-irahan Roro Jonggrang Prambanan. Pendapuk utawi dalang panjenenganipun Ki Genter Pramuji. Pranata Gending sederek Wahyu dene pangrengga swanten panjenenganipun Ibu Munteng. Itu ya. Bani. Paraga ingkang badhe hamba titihaken genduk Tatin Tidot. Maju. Ngae dados Roro Jonggrang. Hebat rol. Bandung Bondowoso. Kapan dekanjanipun Ki Memet Kalakodang. Dene penata diesel. Janipun Eka uget. Diesel iki ora perlu dikandhake. Mboten dibaca gitu. Oh. Kaya iki lho. Kuwi nek ana diesel ora muni. Ya ora diesel tok, ora nek bensine ya ora muni. Iya. Kuwi ora bensin tok, nerene Gusti Allah lho. Aja nesu-nesu tak dapuk. Dene emban. Nggih menika emban akik panjenenganipun Ibu Pratiwi. Aku kapan? Aku wis kadung nyongot iki gak sida. Terus kono. Baleni nah. Nggih. Paling bar iki ya. Panjenenganipun emban. Nggih. Ibu Anik Eka mekaten para raruh gelaraning ketoprak wonten ing sedalun atas sugeng mreksani dumugi paripurna. Nuwun matur nuwun. Kenonge muni. Kesel ya Pak nangkeme. Kowe nang nganu sik omong-omongan ya wong loro.
ketekan Bandung. Piyong ban. Piyong. Oh sih, jare kok ngomong-ngomongan. Oh iya. Selare gendingi wae. Iki asline gak dagelan lho. Apa? Tukang sego goreng. Lah ngopo? Dolanan kentongan. Iki wayahe ketoprak ya. Ketoprak ngono kuwi. Tok jur alon, musike alon-alon ngono ki lho. Jadi ngomong-ngomong. Kaya omongan bareng kok, tapi awakmu apik lho. Oh dadi MC ya apik. Piye to? Tong kentongan ya iso. Iya iso. Iki isine opo kok iso ngono lho. Kok ndumuki kuwi Wah, barang. bune ayit ngene. Piye bune piye? Ayo Dang domongke. Ngomongke kucing gak sikatan lho ngomong. Kok ya salah didumuk oh. Aku kudu ae kok nek ngono iki. Piyong ban. Anu, aku jawab ya. Lah piye? Aku nyeluk Iki ndoro. Pentas isih latihan. Iso bal lagi watur penonton iki. Anu gak latihan sik. Ya. Ya Ndoro Ayu, kula anu ngestokaken dawuh panjenengan wonten dawuh. Iki kahanane negara kok dadi kaya mangkene iki njuk kepiye ta Piyong ban? Lah ya ora kepiye-piye. Ha iki cip yes. Kon piye? Ki gayeng iki. Aja jenenge ban yo pancen bloko ngono. Ya kok sik kan lagi latihan to ora apa-apa. Latihan kok. Apa iya. Apa-apa ki Baleni. Prakteke kapan? Piyong ban. Kok aku jawab pamane sing iki kok kowe keadaane iki dunia lagi ra penak piye? Kok terus aku piye? Hah? Kok yo Wis. karena iki karang saiki prajuritnya sudah mati kabeh ning gari awak dhewe ngono to. Kon jawab kok anak dhewe sedih ngono lho. Awake sedih. Awake dhewe. Ya landas e. Dasmu dhewe kuwi. Ngempes awak tok. Ketoprak ora nganggo ndas. Teleni. Piye to kuwi? Kok jarene nek ndase dhewe le rau piye ngono. Lah iya. Piyong ban. Inggih ndoro ngestaken dawuh wonten ing Iki dawuh. kahanane kok lagi kaya ngene. Kok dadi kaya ngene iki terus kepiye to Piyong? Iya, anu ndoro. Kabeh para prajurit wis padha mati. Mula saka kuwi lho awak dhewe saiki minggare urip wong loro terus arek kepiye to yo? Kula awake dhewe ngupati apa sing dadi lakune urip ya ndoro. Panjenengan kuwi derek. Pokoke kuwi pon karo aku terus yo aja nanti-nanti yo. Heeh. Aku anu sira. Sing jane iki yo ganti wae piye to iki? Drek aku. Ana tengeng paprangan ana wanudya loro. Cangkruk ning hik lho. Macak kaprajuritan sapa wae? Lah kowe sapa kok wani-wani tumeka ana ing kene? Iki apa iki? Tandangi yo. Iki apa iki? Tandangi ta yo. Iya ning aja dingonokne aku iki grogi ngono lho nek aja mbok jono ngono Apa-apa. Kowe Sejilit ngono lho. Semua isine kok iso kowe bangsane apa? Aku ora wis ora. ngonokno to kok iso. Kowe iki sapa? Iki ana tengahing paprangan. Iya. Akeh tumbak pating calorot pedang padha tempuk kok kowe ana kene. Kowe sapa, Nduk? Apa kowe ora ngerti? Iya. Aku sing bau reksa kali-kalisat kene. Kowe sik. Iki kamando lakon iki lakon prambanan. Maksudnya iki ben wedi kowe ben wedi. Nek ora dingonoke sok engko malah ngangah-ngangah kowe. Takon kono. Kowe kok dadi sing bawa reksa iki wong iki judule lelembut ngono apa piye? Lah maksudnya sing nderekne awakmu iki gak anu to? Ya aku ki Kan aku melindungimu. oh ya Amane enek piye terus anu ramene piye langsung tak kletak ndase pamane. ya. Kowe sapa? Iki Senopati Pengging Putra Prabu Damarmaya Bandung Bondowoso. Oh, sing iki sing diomongni Bandung Lautan Api iki ya iki. Bondo. Kae wis dihapus tak goleki nang Google ra ketemu. Oh, iki Sing Bandung Lautan Asmara kuwi. Lautan Api. Api iya. Kowe arep ngopo teko murene? Lho. Arep kepiye? Ngono ya ngomong ya. Iki nang negara perang ana segara tak bedah. Bakal tak gawe boyongan ana ing Pengging kowe ngaliya. Iki sapa? Sing nang mburimu iki sapa? Kowe arep maju mendhet arep mboyong ndaraku sing asmane Roro Jonggrang. Jonggrang iki sapa? Ayune kimplah-kimplah kaya duduh gule iki. Iya. Ora bisa Bandung. Yen kowe bakal mboyong ndaraku garwanipun
iki sapa jenenge Mbak Roro Jonggrang, kowe kudu nglangkahi aku. Iya. Kowe kudu nglewati aku dhisik Bandung. Ora bisa kowe langsung mara arek mboyong Roro Jonggrang. Mara gage mapan tak langkahi. Lho ya nganggo toheng nyawa toheng ludira. Ora bisa. Lah, talek. Nah, ngono eman-eman kok. Ora ana wadah. Pinter kok kowe. Terus yo. Ngono ki yang. Kowe sumingkira. Kae sapa Jonggrang? Kae Jonggrang bendaraku, bendara sing paling tak tresnani ya sing tak pundi-pundi kudu tak tutke ning ndi wae parang lakune. Aku ora bisa ngeculke ora Jonggrang. Napasmu entek. Napasmu entek. Napasmu iki lho. Ana piye ki ana titike omong kok ora neler-neler. Kentekan napas. Ngendi-kentekan napas kowe. Kanggo koma. Le omong ki. Piye? Kanggo koma ya. Ayo sing cethok. Iki bendaraku ya Jonggrang sing kudu tak pundi-pundi, tak jaga ning endi wae tak derekake lakune. Ora bakal tak culke sapa wae ora bakal iso misahake aku karo bendaraku Jonggrang sabab aku karo Jonggrang wis dadi donat cekak. Ah ketoprak liyane ora oleh japukan. Entek suarane entek rapuni. Kowe biyong kok petok iki lho. Suarane entek. Wis omongan karo bendarane ra jelas. Mingkira. Omongan karo iki omong ki ana mandege. Lah nek bludus yo napasmu entek. Oh, anggo koma. Ngene iki lho ngomong dicontoni. Contoni ta, men? Rong kata nyerot ambekan ngono apa piye? Nah, ngene. Kowe anggere ngomong ngene. Iki mono bendaraku. Ya. Anggo ambekan. Yen pancen ngono kowe sumingkira. Men ora kentekan. Ayo Dang matur. Matur Dang. Ya iki Roro Jonggrang. Iya. Nah, mesti rantek iki. Bener, terus. Ya. Ayo terus ya. Sing dadi bendaraku. Iya. Terus. Ora bakal kowe bisa ndumbuk Roro Jonggrang. Lah iya. Amarga Roro Jonggrang mau tandani kok suwe-suwe kaya manuk kontul ngene. Nganggo ambekan ya Roro Jonggrang wis dadi ora usah nganggo ngono lho. Sing suwunku kabeh iki mau. Yo maksude iki yo ora kaya ngono kuwi. Ya sithik-sithik kabeh kok anggap kapan le omong menyedot-nyedot wae. Lah kok entek neh. Nang maju kono lho. Kene. Maju. Kowe kapener apa karo Prabu Boko? Kowe takon marang aku. Iya. Kowe sing jenenge Bandung Bandawasa, ha? Kowe sing jenenge Bandung Bandawasa. Iya. Kowe sing jenenge Bandung Bandawasa kowe, ha? Nah, piye? Iya, aku Bandung. Pengen ro Gunung Andong aku ya ngono kuwi. Kowe nang ketoprak ki ora ngene iki banget lho. Mosok malah galak Jonggrange. Lah ya piye? Emansipasi kok. Kowe iki wedi karo aku, wong aku sing mateni kakangmu, tak aku sing galak. Kok sik ta? Oh, dadi pancen kowe. Aku ya kaget. Kaget kok Keri. Lah kono kaget mosok kene ra melu. Sak rombongane. Kowe suwe-suwe tak kempet tenan lho kowe. Aku bolomu kok kudu ngempet ae ndek aku mbok kremi netes. Sing iki wis tetes ya. Wis. Ya iki ketoprak budrek iki aku suwe-suwe. Ora. Jonggrang. Apa? Kowe sumingkira. Loh, aku kan sumingkir. Malah kepara ayo tak boyong ana ing pengging pinangka dadi putri boyongan Meganegara Wonoskara tak bedah. Kok isa-isane kowe ngomong arep boyong marang aku? Ora bisu. Bisa. Ora bisa. Ora bisa. Ora bisa. Iki bubrahake tenan iki Pak Dalang iki. Ya, toprake iso omong wis sing karo SLB. Iki mbasani iso omong apa terus ra apa-apa. Si Biong Ben, kamu memang Biong yang saya tresnani. Iya. Aku sayang padamu. Ya ngene iki lho rasane dikempet. Piye? Gelem mo? Bandung. Piye rasane atiku kowe ngerti? Ora. Lah ora ngerti to mung aku ngerti. Umpama sedulurmu ana sing mateni terus kowe arep dipek bojo apa kowe trima? Aku lho kakangku mbok pateni kok kowe sesane arep dadi bojoku. Bakal tak mulyake uripmu
uripmu Nyokrawati bau dendo. Aja trima, Ndara. Tak sengkake ngaluhur pinangka Prameswari. Garwanipun Kakang Bandung Bandawasa. Aja diterima. Piye? Ora kena sing kirim kok diterima. Kok ta? Bandang. Piye? Aku ora tresna karo kowe. Kowe wis mateni kakangku. Kok aku arep dadi bojomu apa kowe iki ora iso ngilo karo githokmu apa piye? Lah terus kowe arep kepriye? Negaramu wis bedah, terus kowe arep mapan ana ing ngendi? Aku daripada alah ketoprak kanggo daripada akan tetapi nah kok sih aku mendingan daripada elu gue en kasih lagi kan kok ora dadi lho ketoprak juga daripada kok iso hei Bandang tinimbang aku dadi bojomu luwih becik aku dadi prawan tuwa ya iya Roro Ngapa arep rara? Mambu ben sugus ta. Sugus. Sugus apa kowe iki dagelan kondang wis mangap mambu oli. Ngarang kowe. Iki mau mambu LPG. Ngisi-ngisini rombongan. Sikatan lho, sikatan. Aku mau nyedot LPG wong ora urip. Piye ambune? LPG bener iso-iso. Dagelan kondang memet ning ndi-ndi YouTube nyarke lho iso sikatan. Iki mono LPG, Cuk. Iso. Rara jonggrang aku tresna. Ora bisa. Agawe rum citeng kawe kowe minggir aja ganggu kang dadi apa kekarepan mengko kowe tak bayari tikel melu aku ora butuh babakan probeyo apa wae kowe dadi abdiku ana ing pengging bayaranmu tak undhake yen kowe mung dadi abdi tak unggahke dadi batur piye sik ta piye iki piye ta coba beleni yen kowe pangkatmu mung abdi nonggonku tak undhake dadi batur lho abdi karo batur setuju nah, aku gelem iya dhuwur kuwi dhuwur ndi batur oh dhuwur batur iya kok ta dhuwur batur ya ya ora padha batur karo apa wi abdi padha bayarane beda aku setuju kok setuju aku ora setuju kowe sumingkira bendaramu kon rene ora bisa sebab aku karo ndaraku Rara Jonggrang ki wis dadi loro cara ngono wis dadi dulur Sinara Wedi ya wedi iki teneh ngeres oh wedi sing go nyawur mripatmu ya jambe sini kembang ke ana ango Jonggrang kene kene wis sumingkira ler pindho tari rate Jonggrang kene rada caket marang pun kakang kene ya iki kowe karo batinmu wis jelak jroning rasa kowe mesti seneng karo Bandung nek pancene dadi wong lanang sing perwira wis ditolak karo wanita ki mbok ya wis aku ora ana bosene dadi ngene wae Bandung piye apik-apikane ya kandhanono nek menawa iso kowe kok ngrimbuk karo bendaramu iya ya tak sengkake ngaluhur tenang to piye iki kan kene moh to karo kowe ha iya pamane aku wae kowe tak balekke selawe ngono gelem ora maksudnya piye kowe karo aku wae ngono lho karo kowe nah kuwi lho
lho mbok karo iki wae. Nek pancen kowe gelem kanggo pemanasan ora apa-apa. Oh, lah iki Bandung apa garongan kok ya apa-apa gelem iki lho. Mulane kuwi lho ya ngaku ki mbah karo kuwi mergane kuwi iki. Lho wis najan endek ning ayu. Masa iya? Iya. Malah tak kampleng raiku malah. Raimu. Raiku dhewe. Iya. Ora bisa kowe karo. Jonggrang. Mas ta, ngapa ta? Yo aku dilindungi ngene kowe arek wani. Aku rono. Tak lawan karo aku ora kena karo ndoroku. Aku arep rono. Tak tutut rono. Aku ablas bumi. Arep nabah bumi. Tak sungguh saka ngisor, tak codos nak tus muni kowe. Ayo, piye? Aku mabur. Kowe mabur. Iya. Tak oyak. Aku yo duwe sayap. Aku tapi mau gak nggo sayap. Aku ngilang. Kowe ngilang. Oh, yo. Pindane wong lara ati. Bisa gawe ati suwe-suwe aku saya kitanan. Aku kitanan karo bendoromu. Ora iso ndoroku ora tresno karo kowe. Kowe iki njaluk apa bakal aku tak udaneni. Ayo, riwen. Kowe dadi wong lanang kok terus lesuk kaya ngono to? Aku ki yen pancen kowe wani karo wanita. Piye? Ladenono aku. Tandangono aku wani. Yo gampang. Yen wis bendaramu ki engko melu aku, kowe tak tandangi engko berikutnya. Maksudnya adu. Kowe tak jewer kupingmu. Ayo, wani bales kowe. Yo wani. Jewer cah kok ngene ora wani. Wani nang. Wani. Kudu wani yang cepet yang. Tak jewer pundakmu wani kowe. Mung jewer pundak kaya ngene. Kono kok mbok ndeke. Ayo. Ayo. Terus yang. Tak jiwit potensiomu. Dodomu. Potensi Wani kowe. Wani, ayo baleso nek pancen kowe wani karo wanita. Ayo. Ayo jajal nek wani. Wani. Terus. Yen ora wani sumingkira aja nyedak karo ndoroku. Ngali yo. Ayo. Bukannya aku ki ora wani. Apa? Nanging Gedhe nggonmu karo nggonku, ya? Iya. Apa? Omong apa iki? Bandung ki mbok kowe aja Jonggrang. Nek jenenge wong ora tresno ya aja dipeksa, tak andani kowe. Waiting treason because kulin. Apa we? Piting tresno jalanan saka kuliner. Kulino. Kuliner ki badok. Kulino nek ora dijak mangan ya ora senep petenge kok iso. Ngartekke kaya bener meruput. Ya Bandung kok kowe iki rono lho sumingkira wong wedon akeh lho nang. Wilangan kecil, wilangan kecil, wilangan besar, diberi pisang, lalu dimakan 6, 36, 6, diberi cubut. Jengkel aku. Gandur kok dadi tembang apa? Lah iki aku wis pakem-pakem kowe nyaru wus karo Senopating Penggang. Tegese iki pemberontakan saka ndaraku yen wis ora gelem karo kowe aja maju. Wilangan kalih lan sango. Sumingkira kowe. Allah somring awak aku tak gandrung kowe bae. Awe mending karo aku ta. Kowe wong wadon pinaka gegandulane ngatiku. Nah, ngono. Nanging ngopo tegane nyulayani?
sumpahmu sehidup semati ning amung ana ing lati tresno iki gandolane ngati ki lagu ya Trot kok iso coba nek gandol karo aku wah ya tangan kok jempol tok kaya ngene Dimas wong ayu iya jejimating tilamsari iya Kakang Mas ini ngundang aku apa diajeng iya dianjing iya Kakang Mas diamput ki padha karo jancuk kowe iki iya maksudnya gemes Jonggrang yang kowe iki kok ora dibilang iki ngono lho wis ngene wae Jonggrang iki nek moh ya ana pitakon loro apa mbok jawab milih talah siji kowe seneng karo aku apa aku seneng karo kowe milih ya ora ana pilihane ora ana pilihane ya nak ngono manuta lho aku kira tresno karo kowe kon manut aja gawe jengkeling bantu lah terus ngapa kowe gelem gak hayo nikmat bareng bangun bangun braya Jonggrang kok sik aku tak rebukan karo biyongku dirampungi wae dimene bendung-bendung wis ngalih awak dhewe njaluk ngapusi wae lah njaluk bebono ben kono kira-kira ora iso minangkani kok ben aku ora dadi bojone kono ngono ya coba panjenengan ngendika sing dadi bebonone apa tak omong ngene iya yen kowe pancen ora gelem tak sampurnake uripmu dina iki kok sik bantu piye aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono ora iso maju-maju aku ra krungu piye kok sik toh omong ya omong kok ngono karo kene ae ora pati cethok walah kowe iki budak bae dadi bantu kok budak omong apa kowe aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono yen nyuwung bebono ki boyo ket mau matur apa Mas Picis Raja Brana bakal tak turuti nggih panyuwun apa ora aku kepengin duwe candi pengen ndoro aku pengen duwe bayi oh bayi kok bayi kok candi oh candi duwe candi aku gawekno candi cacahe 1000 sakjroning sewengi sadurunge gagat raina apa ya kelakon yen pancen kowe tresno karo aku kudune kowe iso mbuktekke tresnamu karo aku yen pun Kakang bisa mbuktekke yasa candi cacah 1000 sewengi apa kowe gelem ngladeni marang pun Kakang iya aku sagot kowe aja lunga kowe manggon nang kene seksenana bakal tak wiwiti nggonku bakal gawe sanggar pajimatan ya sanggar pelanggapan yen mangkono mangkat to dina iki tak wiwiti nang tengahing wengi iki oh wilahi ndoro piye kok menawa karo desa kene sing duwe jago dikokon campur manung yang dat kanggur bengrat dadi bojone aku ya Cinipto iya Cinipto para warga kalisat ingkang kagungan menika jago ingkang dipun gugah ditutuki lasungi iya ben ketok kan nglugik kowe ngobong kalau ngobong damen kono ben ketok padang ben kaya ketok esuk ngono lho doleng sorya heeh torok saiki diwiwiti kan anu gek kandha kluruk ngono cepet kandha kluruk jagone torok torok loh kok ana swara kirek wis kupinge bosok kirek iki kok wis ana jago ana kluruk apa iki wis gagat raina Bandung Jonggrang iki wis jagat raina nanging candi 1000 wis cinipta dadi ayi aku urung percaya yen urung tak etung iki 1000 wis dadi
Ora ngandel abdi hitungen ora percaya. Biyong tulung diitungke Yung. Diitung dhisik, dadi kabeh iki kudu dijumlah. Lah iya. Bene percaya. Hitung. Sing saka dhuwur kono ya to. Ndi yo? Ana 10 20 150 150 300 ya, candi ne bagus-bagus ayu-ayu kayak candi Dawata. Terus mudhun mengisor kene ana 100 meneh 120 150 170 genep 300 600 sing ana kene iki sing merlok ae sing merlok cemerlop nah menika kacamata lho candi kacamata ya iya candi kacamata lengan kacamata 150 pira 170 wis dadine 200 dadi 800 sing kono 50 terus 50 5 6 terus 100 wis dadi genep 900 sing ana kene iki candi riwut-riwut iki candi Sono candi Sono candi Sono kuwi apa Sono ki Bathara oh Bathara iya Bathara Sono kowe nek pengen roh Bathara ya rene mak piuk ngono itu kan 50 swidak terus 70 75 80 87 gitu. Klaten temen lho ngitung iki. Ya iya, siji-siji, kudu siji. 87 terus 90. 95. 95 siji meneh 96 terus bolak-balik 96 ya 1000. Urung kok sik 96 terus 93. Matematikane ngitung ki priye wis tekan 96 kok 93 medhun iki piye. Mau sing kuwi lali rong tak hitung, tak wis tak hitung kurang tak baleni neh ngono lho. 96 97 98 nah iki 99 nah 99 coba sing kene piye to 99 genep lho iki genah iki kiu-kiu iki cap iki po siu-siu candi iki wis ganep 1000 songo kurang siji Ndoro tenane Biyong tenan le wong itu wis tenanan lho ya wis tenan panjenengane mboten pitados kok sik lho Bandung songo kanyata candine cacahe ming 199 kurang siji isih peteng mung siji wis tak gawe ora pira wene mesti dadi ora bisa Jonggrang ora bisa aku kudu njaluk 1000 genepe kok 1000 nek kurang siji kuwi ateges durung 1000 Jonggrang sabab wis jemudule surya apa kowe mung arep maeka karo aku maeka piye 1000 kurang siji iki durung plethek ing surya kok aku wis kon rampung mulai kita rampune siji maneh maksudnya ming siji tak tambahani tak gaweke siji ora bakal bisa kowe tetep ora dadi bojoku soale candine kurang siji Jonggrang apa candi kurang siji Bandung sing serana saka wetan wis jumuduling surya bentul 76 gudang garam wis jumudul kabeh kowe ora bisa iki apa iki mbuh Jonggrang rokok kowe kudu njaluk genepe 1000 iya kudu yen ngono genepe 1000 kowe Ndoro tegel kowe Bandung Ndoro ku mbok dadekke candi mongko ayune kaya ngene reca lah ya reca dadi reca wis ben mergo saka angkoe bendaramu saiki dadi watu sing kono kuwi biyen empuk saiki atos yo iki Ndoro ku ayune kaya ngene lho Jonggrang Ndoro kowe arep ngopo kowe arep ngopo arep ngelus-elus reca ya ora kena masih reca ning iki ndaraku lah ya ning iki watu ning ora kena Bandung iki sing tak tresnani mergo dadi watu kowe sing nyabda Jonggrang wektune dawa mongko durung tekan rampung lelakon iki iso badaring Jonggrang yen ana lakon Kalang Jaya takon bapa tok wis rampung
Wis rampung. Wis kendengke bae ora usah digugah. Kok aku ya melu nah. Kok sak dadi candi terus wengi. Iki mau tok-toke ra sida ta? Ora. Dadi critane Bandung Bondowoso iki versine werna-werna. Ana sing jonggrang kuwi dadi reca eneng. Ana sing versine Roro Jonggrang ming amping-amping reca Batari. Njut sesuk iso ketemu karo Bandung Bondowoso duwe putra Raden Kalangjaya. Sing bener engko njajal takon Eka uget-uget sing sekolah. Ngono ya. Sing bener di pas pelajaran kuwi aku gak masuk. Iki wong karawitan nek teko ketoprak barang. Lah wong kowe iki sarjana werna-werna kok. Ya sarjana kok warna-warna kaya permen. Maksudnya kan yo nong kerawitan iya, sejarah yo iya. Oh sejarah nek pemane nggon drama ketoprak yo ora to. Ora to? Ora kok iso. Ora beda ta? Ora beda ya yo ya. Ya, menika pun pinangkani Pak Dalang saking warga ingkang ngersakaken fragmen. Yo sak kamat-kamat wong ora iso ngetoprak pun sah tegese pun sah luar gitu. Wis ya jibane rampung. Nggih, selingin apa? Diselingi dhisik. Nggih. Ya panjenengan kok bar ngendika suwe diselingi sinden-sinden dhisik. Oh nggih. Heeh. Sapa? Sindene nggih cantik-cantik. Sindene sapa wae sing mepet karo aku iki panjenengane Bu Ani Dianawati SSN. Terus sing jejere kuwi Mbak Oriza Widyasari SSN. Heeh. Terus jejere meneh Mbak Ayu Purwolestari, jejere meneh Mbak Neti Sulandari SSN. Terus jejere meneh Mbak Wahyu Krisnawati SSN. Heeh. Terus panjenengane sing terakhir Ibu Prastiwi ya. Sapa? Sinten menika? Tak nampilke Mbak Ayu Purwolestari dikancani karo Mbak Oriza. Oke. Lagune apa? Mbacutke fragmene mau. Fragmene mau Roro Jonggrang ya dibacutke Roro Jonggrang. Ayo Mbak, apa kuwi? Sanga. Surup surya wengine wis teka. Kaya wong bingung aku ora ngira terdewana kepatok mutiara rasaku nalongso dimas dibagake Mbak Tatin. Sugeng dalu Mbak Ayu, Mbak Oriza. Sugeng dalu Mbak Tatin. Kok sekarang pada langsing-langsing ya? Iya dong. Iya dong. Selamat tak jumpa. Menjadi kowe kok dadi nglancangi aku. Lah apa ta? Aja cilik-cilik, kok ndak aku ora koncone ya. Ya ora ya. Ki manut bojoku, ya bojoku pengene cilik kok nyilikke. Oh, berarti bojomu seneng sing cilik. Hah? Seneng sing cilik. Ora, mesti ki kok nyilikke awake ngono lho. Terus saiki wis mudhun pirang kilo? 10 kilo. Oh lah, berarti ya wis lumayan. Oriza medhun pirang kilo, Za? Sekilo wae. Sekilo wae. Pak Memet medhun pirang kilo, Pak Memet? Kayak tuku wedhus iki. Niki panjenengan dipun apa jenenge aturi nembang Roro Jonggrang menika nggih. Kalian Pak Met napa berdua? Pak Memet no. Pak Memet. Leudut mengko Pak Memet. Kerian nggih, Pak. Oh, kedip anu kula timbali wong ayu-ayu kok kene lho, Pak Memet ki sudah diet kabeh mudhun. Pira, Mbak? Mudhun iki 2 kilo, sekilo. Aku kowe mudhun pira? Mudhun pira, Mbak Eka? Ya enek 20 kilo. Kira ora 40 kilo enek mau. Kok keh banget? Lah kotol rene enek 40 kilo iki. Kotor kuwi. Berat kotor. 40 kilo wis kok ngomahe kono lho. Menika Roro Jonggrang nggih. Nggih. Eneng lagune apa? Memet. Loro berarti two in one ngono. Ya sekaremu apa jenenge? Ya iya.
Trio wong telu trio. Oh iya. Nek lagu telu ke trio to, Mbak. Nek papat kan kuartet. Kuartet. Nek pamane loro ke duet. Nek siji ke seragen. Lah solo. Solo karo seragen andinge kok iso. Nek papat apa? Kuartet. Nek 5 santet. Ya rasa digawani no. Nane